Engko bengi kepethuk karo MC-mu. Engko ora fokus karo lehmu MC. Ah ora, nggih. Mbak Pikek, monggo Mbak Pikek. Ayo to, sisan ora apa-apa. Imong meneng ngomong konfirmasi kok. Nggih. Bahasa Indonesia basa Jawa yo. Aku jujur wae Mas, sampean ngomong opo ketmu ki aku. Oh ya wis. Ki ngomong opo. Ya wis selamat siang. Ya, selamat siang Mbak Pikek Nusantara. Lah iya. Isane ngomong basa Jawa tapi basa ngoko. Ora masalah, aku lagi podo wong podo dadi. Nek ngomongi sing koyo ngono asli ngono ki. Aku ki wae artine opo. Lho prancara bapak bone aku koyo mudeng ora balas. Blas. Blas aku ora. Yeah. Oke, terima kasih buat adikku Nano. Adik Nano. Nana nih nih Nono Nano. Nana nih nih Nono ya. Nano Nano berjuta rasanya. Nano Nano Nano. Terima kasih buat adikku Nano dan juga adik Puji. Adik Puji. Semoga kelak menjadi keluarga sakinah mawadah warohmah. Amin. Dan juga buat Lek Tarmuji. Oh Lek Tarmuji, Lek Amu deh. Pak Lekku. Oh Pak Lekmu. Adine mbokku. Mau mbokku ya Rene. Sing di. Wes mantu. Oh, ampun kondur. Sugeng siang Pak Muklis. Sopo Pak Muklis iki? Sugeng Pak Muklis, sugeng siang. Lambi Muklis pakku ning ngene omah omonganmu. Bapakku Jasmine, almarhum. Pakne Jasmine dong. Wes almarhum. Nggih. Oke, terus yang juga buat Dek Nia. Dek Nia. Tukang kendangnya sing iki jarine nak Dek Nia. Oh, ngono Dek Nia mana Dek Nia? Iki jenengmu sapa? Jenengmu. Mas Tumik, Mas Tumik. Tumik. Mas Tumik. Eh jenenge asli. Jenenge Mas Tumik ya. Ora, kuwi karanan. Oh, karangan. Celukane jenenge asli. Jenenge asli. Nur Kamit ya iki. Ya, Mas Nur Kamit. Oke, Mas Nur Kamit. Adikku cek single sayang. Single. Tenang wae, tenang wae. Oke, terus ya buat semuanya. Dicoba dulu dalam nuansa aku gak mudeng campur sari, Mas. Tenang asli. Asli aku ora mudeng campur saru. Ora apa lho. Campur saru. Lah iya. Saru raine iki tak omong iki lho. Player saru wae. Andani. Nggih. Niki mundute lek tum napa lek? Tum hiho kek kemalan yo. Ora, jenenge tum. Lah yo tak kira tum hiho. Tapi ora tum dinding mbok murah. Dudu. Persis pola kok ning disiar kae yo ning patroli kita bar digrebek ngono kae to. Ya Allah Gusti. Tapi ora nganggo udo lho. Iki lulusan LP Cipinang mesti ya dek. Monggo. Oke. Apa di? Diani. Dek Nia mau mundute nyuwene pikir kari. Oh ya, pikir kari. Pikir kari terus habis ini Dek Nano, nek urung metu aku mulai. Oh ngono. Aja bae. Nano. Nano durung metu nek ning durung metu. Metu ning kok bengi maksudnya metu rene. Ya iya metu. Nyanyi ini kan aku. Nyalami pangombyong ronco-ronco kabeh gitu maksudnya. Dek Nur Wakit. Oh Wakit Kamit. Oh Nur Kamit. Nur Kamit. Dek Nia aku wis senengane ditinggal rabi. Ditinggal rabi ya siap ya. Mas Nur Kamit. Lah nggih. Wis remuk we mek mek wis. Kale aku ra guyon lho iki tenan jenenge Nur Kamit tenan asine kaya. Aku ya ra guyon kae jenenge Nia. Nia. Kerjane ning Jakarta. Wis Jakarta. Ya diparingi pikir kari mau. Pikir kari monggo. Dek Nia sini, Dek Nia, Dek Nia. Dek Nia kandangnya ya, Dek Nia. Yen gelom tak cak rabi, ira gelom tak cak kongi, singra penting pikir kari. Yen kowe gelom tak sayang, ya ojo mbok kowe bimbang, rasa kakean yo jogeti dhewe nyanyi dhewe. Asik. Iki ati di parkiran mati.
maju mundera karuan niki hati cuk layangan tarik ular sembarangan nangin presto iki udu SD plastikan sembok cemangke lalu engkau tinggalkan janjimu kaya mendong ditunggu ora utang presto ku kesandong aku coba kapusan jodoh bakal tekan ora bakal kucongan kari ketimbang loro ati yen kelam tak jarang yen kelam tak jarang segera penting pikir kari yen kowe kelam tak sayang ya ojo Nur Kamit. Nur Kamit.